Ulan juga malih. Ya aliyuhail idza ta'utat tatkalane donga sira fabsu mongko ambatarake ya takatu sotika wal tatadgafan qur'asiyat ya daing tangan sira khoduka maswadakam ing anjrat ana ing njejerake dodo sira wa tarfauna lan ojo ngangkat ing faradha fauqa ra'siha antarane cak dhuwure sirah wa tasfiruna lan isyarah sira ilallah marang Gusti Allah bisa mabujaki kelawan jari telunjuk sira yumnakang tengen. Ngeten Pak Toto cara nek ndonga niku. Nek jenengan ndonga tangan lorone di sejajar kali dodo. Tangane niki rapet Pak nggih. Tangane rapet ngeten nggih, rapet ngeten. Sejajar karo dodo mboten pareng sak dhuwur sirah. Kalih ngewai isyarah jari telunjuk ini kinunjuk ten Gusti Allah. Tangane niki rapet ngeten, jari telunjuk tangan sing tengen niki nduding ten pangeran. Ngeke isyarah ning pangeran jenengan gadah hajat, jenengan gadah sesuatu hajat niku bab donya napa bab akhirat. Saged paham bareng Pak niki. Dados tangane ngeten. Tangane ngeten tempuk niki tempuk ngeten lah niki mboten pareng renggang ngeten mboten pareng sing apik ngoten niki rapet ngeten jari telunjuk tengah niki nduding ning pangeran niki cuma niki tok sing dipisahke niki rapet ngeten niki rapet sedaya jari telunjuk niki didudune karo Gusti Allah langsung ten dhuwur ngeten niki nyuwun ten Gusti Allah jenengan donga cocoran sing sae ngoten niku Allahumma sholli ala Muhammad. Paham Pak nggih? Jari tangane diatung ning Gusti Allah sejajar dodong, jari telunjuk digawe isyarah nyuwun ning Gusti Allah. Pun pirsa dereng Pak ngeten iki. Dereng kinten niki nggih. Alhamdulillah muga-muga barokah enten manfaate. Dadi cara tata carane ndonga ngoten niku. Bar azan ngenteni qomah ndonga tangane sejajar dodo, jari telunjuk nduding ning Gusti Allah nggawa isyarah ning Gusti Allah nek jenengan gadah hajat. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang bikin pertanyaan Pak? Paham? Alhamdulillah kula kedik malih.